Bagi Anda yang bergabung, yang baru saja bergabung di Liputan 6 Siang, kami lanjutkan prosesi pernikahan putra Presiden Joko Widodo Kaisang Pangarep dan Erina Gudono. Langsung kita lihat gambar terbarunya. Menjelang akhir acara, sesuai dengan rencana, utusan telah kembali ke Yogyakarta mengantar induk air siraman kepada yang terhormat Bapak Joko Widodo beserta Ibu Erina Joko Widodo, Ibu Eriana Joko Widodo. Kembali membawa potongan rambut dan selanjutnya Bapak Haji Sri Rosso Sudarmo disilahkan untuk menyampaikan kepada Ibu Sofiatun Gutono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keparang matur pentengasanipun ingkang mengugati Ibu Sofiatun pinantu dening sedaya keluarga ageng. Pilih sedaya ayan ing kedah kula tindakaken sak kanca wonten salebeting adicara siraman putra calon temanten kakung Nae Mas Kaisang Pangarep wonten ing Solo ijing nika wau. Sedaya sampun kaleksanan kanthi rancak tertib boten kirang setunggal menapa. Kalebet ingkang pungkasan pagasan rikma saking putra calon temanten kakung sampun sumadiya badhe kula aturaken katur ngarsanipun Ibu Sofiatun. Saat sengipun badhe dipun tanem wonten ing petamanan utawi wonten ing pelataran dalem menika. Mengaten atur kula wonten kekiranganipun keparenga paring pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang winantuing pakurmatan Bapak Dr. Andes Haji Abdul Muhaimin Magister Sains sumangga keparenga tumanggap pangandikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun Bapak Sri Rosso Sudarmo sekalian ingkang binantu ing kehormatan. Kula tampi potongan rikmanipun calon pengantin kakung. Kula sakeluarga ngaturaken panuwun dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun karoyo-royo ngaturaken toya siraman calon pengantin kakung. Miwah ngasta potongan rikmanipun. Mugi Gusti Allah paring leliru ganjaran samurwat awit saking kasainan panjenengan. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tangkeping raos pangraos paripurno imbal wacono tigasan rikmanipun calon temanten kakung anak mas Kaisang Pangarep tinampi dining Bapak Dr. Andes Haji Abdul Muhaimin Magister Sains. Sumangga Bapak Haji Sri Rosso Sudarmo sekalian keparenga ngaturaken tigasan rikmanipun calon temanten kakung. Tinampi kanthi sukurna miwah raos syukur ngaturaken agenging panuwun. Matur nuwun dumateng Bapak Haji Sri Rosso Sudarmo sekalian ingkang sampun sembodo miwah lebdo ing karya. Selanjutnya Ibu Gudono didampingi Mas Alen dan Mbak Nadia serta Mbak Sania menuju taman tempat tanam rikmo yang akan kami dokumentasikan secara khusus
upacara tanem rikma atau petak rikma dilakukan oleh Ibu Sofiatun Gudono bersama dengan putra-putri tercinta sebagai simbol dan perlambang menanam benih cinta dan kehormatan, harapan, pitutur dan wewarah mikul dhuwur mendem jeru. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun ora tanem rikma nanging tanem wijining tresna. Muga tuwuh semi kembang lan awoh kamulyan tumrap temanten dalah kulawarga miwah bebrayan agung agomo nusolan bongso. Angkara gung neng hanggungku munggung kekolongan niro triloka lekere kongsi yen den umbar